Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ceritanya kita mau dulu mau arbut bos. Dika aku karo Dika camping bos. Mbak Atit Alen. Jadi iki aku oleh amanah dari Mas Anwar untuk membelikan baju sutres. Jadi karo bapak Mbak Sita bos karo moro tuwa. Moro sepuh moro tuwa bos. Marear dijak wi wong ngono ngarit. Lah sutres. Terus iki kan ndek tabungi ya. Apa piye kan menak ana wong anu karek pilih opo. Iya. Apa sing ati kok malah ngarit. Wong sutres karo tak hubungi dhewe wis janjian karo kuwi lho jare karo ning salon lho mbah nyalokno apa wonge. Bojone to, Mbak. Gak ngerti. Pak yo ngaku. Mbah apa mau tak hubungi ya. Terus ayo sesuk mlaku. Iki apa? Klambi. Tapi berhubung kowe gak bagian sing anu ki kantuku dhewe engko milih-milih dhewe. Aduh Kak, gak iso aku sesuk wonge anu. Aku wis kadung janjian arep ning salon. Karo Miko paling. Ora karo anu Alga. Nah. Karo Alga lagi enggak tak telepon. Jadi mau ning kidul nek misal awake kok anu ben. Saiki wong wis ning kidul. Wis ning kidul. Kat esok paling. Tapi aku. Antar mbane ada Cek esuk terus semene jam 09.00, dhek jam 08.30, jam 09.00 kudu teko. Ora ngerti. Wis ayo, aja suwen-suwen, engko selak udan ki engko. Ono bos. Oke, jadi engko videonya tak lanjut. Nah, wis teko lokasi bos kita mau kemana dan arah mana. Sekolah mau pedalan to ki. Jadi kayak ngene iki bos, dalan ku nek metu lor ya meskipun lor iki tetep sik kayak ngene. Iki perjalanan nek misal ning ngidul. Iki anu. Kan pada tekok tadi iki. Apa jalur utama apa piye gak? Dalan iki kedua lagi, tapi metune Karangjati, Bos. Iki jalur tetep kayak ngene iki. Lah aku kok nek jak metu kono numplek to. Montore otit gak bisa nggabruk. Nanti gak iso bos nek metu ngidul. Metune Karangjati, tapi yo kuwi 2 jam, Bos. 2 jam ya. Kawanan ki kene budal. Dan dandani sanyo barang. Ini ada kan? Ngetik ya? Dika gak ketok. Piye. Dhewe ngelak nyetir. Ngomong ambu tata. Lagi nyawa kene yo wis yo iso. Mantar. Alah iki kalau lagi 5 meter bocah gede. Iki lho, ayo Dik, anu. Tukokno wineh lele. Ih, bibit lele. Ngomong ambu tata. Kalau bibit lele. Lah piye iku anu pemancingan ben Dika karo Rio ben keduk. Iki rot. Mbah Damin. Dari mana? Oke. Tuh. Gak Jalan apa. yang ini buat TKI itu sakit. Karena bibit nih lele apa nila. Ya muka-muka tadi kamu. Kayak anu, piye jagung. Nyebrang kali ya. Bos jadi ngono, videonya kok dilanjut nek wis teko lokasi bos. Selamat jalan. Bojonegoro Matoh. Terkoling awas. Silakan yang terkoling. Mas, kelas sama ternyata.
bos. Jalan kedua. Ya bisa kok. Waduh, kok teko metu ngene kaki. Rupa bawang kena beduk barang truk sing ngopo liwat kok. Ya, Wis rupa ireng kecamatan malah iya. pertama ini jadi. Kelong tuh yang gak ditambi kan. Wes, apa? Ya? Ya. Iya, terus golek nopo? Oh, gak aneh tak Bu? Nek on nyusul jere. Gak aneh nyusul. Oh iya, gak nyusul. Kilo ireng. Kilo. Cuma ngepis. Wah, malah habis ya. Iki to. Kilo. Iya lho kilo. Habis cocok. Oh, lang ini ki jelu ireng. Jelu iki to ki ireng. Dewi ireng. Itu sih jalur hen. Em lek to. Eh? Em ni kono. Yang mana? Apa? Em ni lek ni kono. Kalau koko. Kono koko lho. Lah kowe. Kowe kon. Kilo ireng. Tapi sedeng apa ora ya? Karena sikile dewane tak genter. Ki gede, Mbak. Gak, wih kurang gede nek Rio. Sikile dawa wae. Kurangnya patang puluh. Itu berapa? Oke, dawa iki. Dewi lho Rio. Duh, kalah ndek weh. Koi. Sana ini gitu. Kono iki lho. Rio tuh kok iki lho. Iki lho Rio. Kalau gitu ndak masuk banget. Yo wis sedeng weh Rio. Udah terima sedeng wis gede perhatiin ngene lho Mas dibuka. Nah, aku kurang gede. Ora. Kurang dawa. Nek gedene pas kurang dawa. Ya tapi celana dawane piro? Iya kan? Ya iya celana dawa pelmentok sak ngono kuwi ya. Nek sedeng, tapi kurang dawa ora? Gak. Gak. Apa wani iki Rio iki lho. Rio nggo iki lho recek. Warnanya tuh.
Jono Iya, kan. gitu. Warung Daud apa itu? Oke. Kilo shot. Rio. Kang Gowin ndak bodoh. Moh jadi kayak gini telur Sedeng wi Mbak Raden. Delok modelane sedeng kok. Dawane pas wi nek Mbak Raden. omongan bareng gini kan Ini jalur iki wae. Jalur celana, Jalur Om. celana. Tarik mana ya? Yang kemarin kan gak anu kan. Apa? Bukan kebagian lah kan koko lah pae tak tembang koko jadi koko wis oleh Hmm. tapi wis oleh jeluk apa jeluk sono lah stres wae jeluk game Hem liga to ning kono. Ning kono lho hem. wis Itu apa toh? Bar itu apa? no jalurnya padha kita padha kowe kabeh kowe belum padha Kowe gak podo ya? Tapi mau apa warnane? neng abu-abu ora teh Teh. Ireng. yang rambut sekalian apa yang kita Cukuran ya? itu sandal kapal Dewe para ngapal apa pita? Kowe ngambang. rambut itu piye tapi Rambut piye panggang ngono? kok bintangnya bukan teh tapi ini Adine paling. ora apa Gak ngerti aku ya. Pae digodak kowe delok. gue ada jemput ini Nggih. Enggak, aku mutar batin umumnya bodoh ya kayak sandal lepas gimana ini konten terakhir apa kene sekian dan terima kasih udah bisa video pasal dan saya Bapak Wahi Bapak